Halo dulurku kabeh, piye kabarmu? Sehat-sehat wae to? Tak kei ngerti rong perkara ya. Siji, nek duwe kendaraan ki ya diresiki. Meskipun kuwi kendaraan mati ra iso mlaku, diresiki mbok menawa sesuk payu larang. Sing nomor loro, ya toh, yen awak dhewe iki manggon ning kampung, ya, hormati tetangga dengan cara menjaga privasi tetangga. Lah piye carane jaga privasi tangga kuwi? Nah, salah sijine aja gampang kepo, melu campur tangan urusane tangga. Dadi nek tangga gek duwe perkara apa duwe masalah, ya dhewe rasah melu-melu. Sebab nek dhewe melu-melu engko ndak-ndak marai tambah runyam. Kecuali awak dhewe iki dijaluki tulung kon bantu ngrampungi perkarane kuwi beda meneh. Tapi nek ora dikongkon malah melu-melu, malah ngimbrung, melu ngomentari, melu ngurusi, melu mutusi. Lah, mesake tanggane dhewe. Privasine dadi terganggu, ora nyaman.